Kanggo Kang Mandor sing duwe jembatan dawa. Masih khusus kanggo Pak Warno, Pak Agus Pamungkas. Ayo Pak, ditarik Pak. Batine kula nurut ning laki awan kelawan bengi dadi wadon sejati urus anak lelaki arif-arif tekladeni umat mani Pak Agus demenan lagu lama Pak Mandor nyakiti kula percaya kuat tekan ning endi yen arepan turu lali umat maning padidi demenan maning hey aya masih di Boy Pak Sukma Pak Usman spesial buat anggota Polsek Pleret ya, buat yang lagi dengerin asik semoga berbahagia dan juga terhibur. Tentunya masih bersama Jatayu FM. Nafsu wadon bisa hancurakeun dunya, nyendil lara bisa gawe luwih parah. Kang Mandor coba elingan isi ning keluarga. Jembatan dawa terus Kang Mandor Kang Mandor Kang Mandor Kang Mandor alah toba nafsu wadon bisa hancurakeun dunya, nyendil lara bisa gawe luwih parah. Grup paguyuban untuk Kecamatan Pleret ya, Bos Jatayu Mas Abeng Dewet. Dasar Pak Warno pengen menang dewek baik, pinter alesan mau lo kedinginan. Pak Sukma coba elingan ingat anak wis
Spesial kangge Mimi Aleta, Pape Aleta, sing duwe Jaya Mulia, Kang Ato, Bos Ganda Wijaya, Kang Wartani Bos Mir, Kang Radia Bos Kolor, Pape Dembeng, Pape Dimas, Kang Ayi. Lambi abang nanggone pantes temen katone larak lirik matane kapan baik kenale wonge ganteng rupane sopan santun tindake sapa bae wadone kang bakal dadi jodohne. Kumis tipis ning lambe omong manis ucape ora kering ning basah gawe kula kedanan lambi abang anggone pantes temen katone larak lirik matane kapan baik kenale. Lambi abang anggone pantes temen katone larak lirik matane kapan baik kenale wonge ganteng rupane sopan santun tindake sapa bae wadone kang bakal dadi jodohne. Kangge Pape Dembeng, Pape Dimas, Mimi Aleta, Pape Aleta, Bos Jaya Mulia, Kang Ato, Bos Ganda Wijaya, Kang Wartani Bos Mir, Kang Ayi. Kumis tipis ning lambe omong lamis ucape ora kari ning basah gawe kula kedanan lambi abang anggone pantes temen katone larak lirik matane kapan baik kenale.
Banyu Biru Singkarang sing bakung lor dewe. Ayo mangga kanggo sing duwe lagu iya diganti hingga pada baik arang ngesanding. Masih dibingki salame kanggo Perstia Radio Jatayu FM sing setia monitor. Mas Ondong Bos Banyu Belki manuk darah dicapit yuyu pancen larang wong diwayu arang-arang kesandinge arang-arang disandunge. Toba ayo Mame Wulan, Mame Sela, Mame Nurul wong pemain biete kewer maning Mame Ferdinand minangkane bos naga kuning dewe. Ayo Bapak Leli anggo Mimi Indah Dewi Mas Budi Bu Hera bos Jambu Alas. Sering lamun Mas Ondong ning peturan ngeteni angwawan sampai ke lempon sing ditunggu gawe ketua lagi kelon karo nyiono. Toba ayo masih kanggo Mame Rianti bos Gula Pasir sing Pangkalan bingis kanggo mangangkat bos Parisi Sembung Condong dewek Lapedian sing sumber rezeki sing jembatan Pangkalan. Ayo Bapak Tati sing Bendungan Jatisawi angkam flut anggo Bapak Andri bos Sending Melamit Kusen dan jendela sing kecoker buyut dewe. Mas Kohar sing duwe sing lempeng bos domba Garut tuku jeruk olie anggur angwawan kasur empuk Mas Ondong sering anggur. Ayo Pak Jaludin mimitini wong sing paling masa yang minang wong tua kula dewek bos empal depan polsek Kang Jaja Mama Angel ayo gak dioncong maning dibungkus maning basone hasrat batin sering telung senang bayi sebab bos Banyu Yubelki tekane kesuwe ibarat wong wetenge kempong wis orang pengen Allah sering nganggur ning peturun ngeteni papai gagah sampai ke lempon Mas Kandeng sing ditunggu gawe ketua lagi kelon karo nyiono. Waya ayo Papai Angga bos Tarup saking kawasan Karangbaru dewe. Masih super spesial kanggo Mas Kandeng sareng Nokrutia Teh Yaya Teh Ana si Sarwadadi aja lamunan teh asik kanggo Mama Rumina Baria bos Haraban sing Kali Sapu Mama Ji Sawil bos Kesam Ayam Putih Bintang Sopo Pape Morel bos Pasti Bapak Kadmina Mimi Asiwa tuku jeruk ang bayi olie anggur kasur empuk sering nganggur asik. Ayo Ang Wawan Mame Rianti Mame Ferdinand Mas Hasan Robert sing duwe Alfamart sing Pangkalan dewe. Anggo Mama Wardi Ali Mimi Kaini bos Eski Pule Mas Budi Miminda Dewi Pak Jaludin sayang memitini hasrat batin Ang Wawan sering telung sen sebab bos Banyu Yubelki nekane kesuwen Ang Momon ibarat tewong wetenge kempong wis orang pengen manuk darah Yubelki dicapit yuyu pancen lara Ang Wawan wong diwayu arang
ning kula wis orang ngandel, buktine ning kula sering gawe mengkel. Yen balik ning omah mung tambah sebel. Jare cukup kakang bae sing nganggo masker, kula meneng ning omah kon nganggo onder. Nyatane ning kula wis orang ngecer, buktine ning kula wis orang ngiler. Makanya masolot sing kowe santer.
nganggo onder